Wis tekan jamane bondo donya dadi patokane. Olo becik ora digatekne, waton mompioror iku sik dikarepke. Mula dikatekno ono bondo uga ono tresno, najan tuwa ora dadi ngopo, lamun bisa nuruti angkara. Kudu ngati-ati orang bondo ra usah kemaki, ora ono sing gelem ngajeni, munduri senuga loro ati. Kudu ngati-ati orang bondo ra usah kemaki, ora ono sing gelem ngajeni, munduri senuga loro ati. Wis tekan jamane nenggo donya dadi patokane. Olo becik ora digatekne, waton mompior iku sik dikarepke. Mula dikatekno ono bondo uga ono tresno, najan tuwa ora dadi ngopo, lamun bisa nuruti angkara. Kudu ngati-ati orang bondo ra usah kemaki, ora ono sing gelem ngajeni, munduri senuga loro ati. Kudu ngati-ati orang bondo ra usah kemaki, ora ono sing gelem ngajeni, munduri senuga loro ati. Kudu ngati-ati orang bondo ra usah kemaki, ora ono sing gelem ngajeni, munduri senuga loro ati. Kudu ngati-ati orang bondo ra usah kemaki, ora ono sing gelem ngajeni, munduri senuga